Kaje de tengah dari sang bapa engkang mendapat tertolong gulir para konco setia ambang betul yo. Hari ini betul kiai zaman yang lalu mungkin kaget kaman yang lalu langit dari prabu koro selatan. Juru desa tim projo dan parangin. Ayo se. Olas. Oh. Kalau kalau cok, asro, hihihi, takkan bisa nak berjalan atau bangkit dengan sekitar ginas, kat dia prabu permati. Aduh jadi rongga sakun dong kediri asho. Ayo asho. Ayo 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 ayo. Dulur bagus juga judul saking projo kediri ah gus bro ayo gus kau betul dengan baru prajurit itu dok kita akan sebutkan lagi projo untuk tarakin untuk cari pun rapi pulau tersewat bedono. Dengan jubdol catur ini pernah ke jubdol yang projo ke diri sopru kabar dewi ayo antika sesonggo langit was hea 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 ho ho ha hee ho hee hee ha ho ho was ho hee ha. Hey oh, hey oh, hey hey, oh oh, hey hey. Sosolo di Solo malah wakil ing papat gelaran tu. Wah menikmati dulu dulu sorok pada putro. Tengah sana kita terobokan kang rusak cok sorok kang tak juritam. Turunan dosa yang mabro untuk korban jenis kado baru. Hingga barang ke jenis sorok ada putro. Kita berada di tempat jurus akan bantaran kita juru tempat Prabu Gono Seumat Gono Eka Rikolo Sematen Ngawal Tenage Ar-Aran Sakir Kadu Papan Bantar Kepun Eka Kadari Rajuri Satu Foto Lupa Kepun Tata Ekan Sami Nite Turobo Ikan di perut anda jadi jenis pelatih orang sempat dulu. Tos. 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 A E A. Oh oh hey oh oh hey hey.
seto omong budaya. Bala tan jane dene para kadang pupro kang ijol saking swasana dusun engkang umpama wonten ing papan pagelar jauh tan jane dene para kadang putra ingkang rasuk dusun kang prajuritan cinandra saking mandra tumurun kadya sewa bukit Tandrane dere para kadang putra kang rasuk besara kang prajurit. Kalagrah kadya blus kang tampak. Seja amak budaya. 0171 Seja amak budaya. Wah, ogo. Kidul sadroning alas lodaya Kabrajane raja budayane brata batar kabeh kaltingin Prabu Cala Sregi Kawujane dene wancar tekal ing minangka utusanipun Prabu Singa Pal Thank you.
Sedana mencintai luka wujudnya ini Prabu Cale Sekyu Wotan Tiga Sakam Berat Prabu Tiga Lanjut Betul Saking Projo Lo Dayo Asro Dari pun konco-konco sedo ngomong bedoyo ngalajengakan kridani pun kula sembahkan dumateng Hajah Mintu monggo kula aturi maju sawentawis badhe maringi berkah donga arupi rezeki segedik nggih alhamdulillah nggih monggo Bu rin konco-konco nggih kedap mengke pengrawite ampun kesupen lho Bu mboten pun Boten sah kata-kata. Abangan mawon pengrawite. Iki pengrawite disawer ndak ya ora gelem lho. Tak kira lek ora gelem. Alhamdulillah. Tepuk tangan dumateng Bu Ibu Hajah Mintu. Nggih mugi-mugi mengke kapan-kapan kanca-kanca setya omong budaya sing ngendang ya kesel Bu. Iya, Panjae kesel Bu. Panjae yo panggah gelem lho. Tenang, kok pengrawite jatahe enek dhewe. Anu pengrawite kalih ewuan mawon Bu, mboten napa-napa. Prayo ngono nggih. Nggih tuku jamu. Gonge wayahe jamu. Nggih, heeh. Sindene gulune garing. Oh, siap, siap nggih. Sindene gudi barbu niki dadi yo rada gedhi, heeh. Gedhi karo. Heeh, padha yo. Heeh. Ah, digawak nih kancane, kau lihat dari tiwas ini. Kene bu. Beriki lo bu, kalau paling kita lagi beriki. Bang rawitnya kalau hitung rian, si cilo kerong puluh bu. Ge. Iki tukang ngedram apa yang butuh disawer? Oh, tukang ngedram mau bu. Oh siap, Bu panjai bu ngelari. Pengrawitnya lewat wingking mawon. Ah masuk. Oh siap. Aku dubeng nih, siji-siji dubeng nih, ya iya tenan to. Sing nyanyi derek. Tukane ngedram ora oleh tenan to. Mbah dikeke yo. Sidi-sidi Mas Adat iki alhamdulillah. Nggih, monggo. Gus Bro mau warung Gus Bro.
sing ning ajeng panggung monggo mohon minggir. Ndak ketara iki. Yang di depan panggung harap agak menyingkreh. Menyingkreh kok menyingkreh toh? Rada anu tukang kendang. Sing ngendang mboten ketawis. Ayo sing nang ngarep panggung adik-adik nggih, pinggir sedaya nggih. Kersane ketawis, heeh. Sang pada sikro ana to baris. Nyawi cikumolo. Dampyak-dampyak kumreget lampai. Binarung keprak wantan gati. Ku melar ngebai suratnya kemuru. Ada jadi kang muntur sedang memberi kang berang prajurit kedok yang panggil jumtul saking projo bantarangin. Pripun kaya danimu kang muntur kurang ngaturaken sugeng binara sugeng ambir sani kanti purnaripun pagelaran. Ing wasana pratamtama sedaya among budaya makita-kita bareng. Ah. Siap. Siogo. Thank you.
Hei A O A O O Hei O O O Sedih rapopo.
WA. Oh oh. Oh oh. Jangan lupa like, share, dan subscribe.